Banyuwangi, Pendopo Semar Nusantara, akan menyelenggarakan acara Grebek Suroan Agung yang diadakan di wisata religi Petirtaan Sendang Panguripan, Sumber Gedang Alas Purwo. Acara ini akan menampilkan pagelaran wayang kulit dan jamasan pusaka Alas Purwo sebagai bagian dari rangkaian kegiatan. Minggu, tanggal 19 Juni tahun 2023. Acara yang bertajuk, Pagelaran Wayang Kulit dan Jamasan Pusaka Alas Purwo, ini diadakan untuk memeriahkan peringatan Hail Akbar almarhum Ki Manteb Sudarsono, seorang tokoh yang dihormati dalam masyarakat adat Alas Purwo. Pukul 8 waktu Indonesia Barat, acara akan dimulai dengan pepengetan agung, yang dipimpin oleh masyarakat adat Alas Purwo. Momen ini akan menjadi momen penghormatan dan pengingatan terhadap jasa-jasa Ki Manteb Sudarsono. Selanjutnya, pada pukul 14 waktu Indonesia Barat, akan dilaksanakan kirap pusaka Alas Purwo dan pawai budaya. Kegiatan ini akan dimulai dari makam Mbah Kiai Ismail Dambuntung dan berakhir di Sumber Gedang Alas Purwo. Selama kirap, pusaka-pusaka bersejarah dari Alas Purwo akan diarak bersama-sama dalam prosesi yang meriah. Pawai budaya juga akan menjadi daya tarik tersendiri dengan kehadiran peserta dari berbagai komunitas budaya setempat. Acara pemantapan ini akan dihadiri oleh para tokoh penting, antara lain Ketua Umum Pendopo Semar Nusantara, Uni Saputra, Ki Dalang Heri Prasetyo, Gus Fahru selaku Ketua Masyarakat Adat Alas Purwo, serta tokoh-tokoh warga setempat lainnya. Mereka akan ikut serta dalam memastikan suksesnya acara dan menjaga keaslian serta nilai-nilai budaya yang terkandung di dalamnya. Tempat pelaksanaan acara, Wisata Religi Petirtaan Sendang Panguripan, terletak di Jalan Pantai Plengkung nomor 127, Sumber Gedang Alas Purwo, Desa Kalipait, Kecamatan Tegaldlimo, Kabupaten Banyuwangi. Dengan lokasinya yang strategis dan pemandangan alam yang indah, tempat ini diharapkan dapat memberikan pengalaman yang tak terlupakan bagi para peserta dan pengunjung acara. Ana tangis kaluyung-luyung, tangise wong wedi mati. Duwe utang durung bisa nyauri. Ong dudu tang bondo. Dudu tang bondo donya nanging rikalanira disusoni. Ong. Hambekek ugek ugek sak tulita mel mel tule. Dawuh mo, dawuh mo. Dawuh, dawuh mo. Iki ana ing tlatah Sumber Gedang. Iki bakal ana pagelaran Sura Agung, gelar pagelaran Ringgit Purwa. Kanthi ki dalangku ya aku dhewe Ki Heri Prasetyo tule. Nggih mo. Iki lakone Semar memayu hayuning bawana. Semar bakal dandani barang sing rusak, bakal ngencengke barang sing bengkong. Semar kinarya dadi pamonging para Pandhawa, dadi pamonging tanah Jawa, bakal ya kuwi memayu hayuning bawana kuwi teges ing kono bakal becik ketitik ala ketara temen tinemu wong goroh kuwi bakale growah tole. Nanging sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling karo waspada. Semar arep paring teken marang wong kang kalunyon, aweh banyu wong kang kesatan, paring payung wong kudanan yo Le. Ayo padha bareng-bareng sesuk tanggal 30 dipirsani ya Tole. Iya mo. Wis tokke dawuh ya mo ya. Nggih, Ya ta ya, ya ta ya. Nggih. Dilanjut apa mboten? Lanjut. Ong mawastu ikena sidem niat ingsun muji pujiku puter giling gumiling kersane jati anama sangka kulon tinulak bali mengulon tinulis rajah eman slamet nggawa garu geni lelaku kepethuk si Jaka Tawa tawi tawar tawar tawar. Tawar saking kersane Gusti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duh Gusti.